Nuwun sewu, para pamirsa sedaya nggih, dipun tepangaken kemawon. Kula Pak Parto Diarjo, pidalem ing Dusun Padangan nggih, Desa Padangan. Kecamatan Kayen Kidul. Kediri Kabupaten. Menika dipun tepangaken kemawon kula badhe mudhar gagatan. Bab wong urip coba donya. Nuwun sewu. Aku nek ngendikan ki nek basa rada angel. Penake ora basa. Mbok menawa ki luput ya njaluk ngapura lho Mas, kabeh wae para pendengar. Nika ngaten. Apa to bute wong urip coba donya sepisan. Slamete le coba donya netepi kewajibane urip. Urip kuwi kudu mangan aja nganti kurang sing dipangan. Wong urip kuwi kudu nyandang aja nganti nyandang utang. Duwe karepan apa wae mbok gedhe cilik apa-apa iso kasembatan. Lah iki lho. Dalane liwat ndi? Ayo padha dipenggali. Dalane liwat ndi? Supaya diarani wong urip iso kasembatan, iso kasampuran tegese sampurna kuwi ganep, ora kurang ora luwih. Nek kurang yang dinek golek, nek luwih yang dinek ndekek. Ayo padha diupakara. Lah kuwi dalane leh jejuduan tetepungan lanang lan wadon. Kuwi diarani wong somahan. Lah sejatine somahan kuwi enek pitungane. Enek pitungane. Miturut saka dina 7 pacaran 5. Umume dina 7 pacaran 5 kuwi kudu neptu upamane mengkene. Umum niki. Jumat 6 Setu 9 Akad 5 Senin 4 Selasa 3 Rabu 7 Kamis 8. Kuwi umume dina 7. Lah sing dina 5 legi 5 paing 9 pon 7 wage 4 kliwon 8. Lah kuwi ditepukake dadi siji dina 7 lan pacaran 5 upamane. Sing wedok kuwi Jumat pon. Jumat pon. Lah sing lanang kuwi Kemis wage. Nek Jumat 6 pon 7 didarani neptu 13. Lah nek Kemis wage, Kemis 8 wage 4 eneke 12. 12 iki dikumpulne karo 13 kumpule enek selawe. Lah kuwi diarani satuan selawe. Lah satuan selawe kuwi dijukuk dina sing becik. Lah dina sing apik iki dina lanang, dina wedok, dina ijaban 3. Dikumpulne dadi siji, nek wis dadi siji dipara 3 supaya turah loro. Itunge. Adam mukamat Allah. Nek tiba jarak siji hitung siji diarani tiba Adam. Bisa bocah siji dadi tanggane wong tuwek. Rekoso dadi gawine wong tuwek. Nek tiba mukamat kautus ing donya nglakoni sejatine urip ngerti kewajibane leh urip jejuduan. Nek tiba Allah ora kecipatan ning donya kuwi diarani jarak rampat. Ora nutuk nek jejuduan. Kuwi nek cara pernatan nggone Mbah Kabul kene. Dadi tatan Mbah Kabul kene njukuk saka dina 7 pacaran 5. Lah kuwi kok nek dikumpulake terus diarani neptu selawe, satuan selawe. Lah, satuan selawe kuwi lungguh apa bolong? Lah nggih. Mulane nang kene jarane satuan lungguh lho, bolong diarani hitung panca sudarakang. Selawe dijukuk 5 kali 20. 20 cukup 4 karek 16. 16 dijukuk maneh 4 karek 12. 12 cukup 3 karek 9. 9 cukup 3 karek 9 cukup 2 karek 7. 7 cukup 2 kari 5. Itunge Sri Dono Loro Pati Lungguh. Iki sing diarani satuan lungguh, kene diarani satuan becik. Lah upamane satuan 23 iki sing diarani satuan bolong. 23 cukup 5. Karek 18 cukup 4, 14 cukup 3, 11 cukup 3. 8 cukup 2, 6 cukup 2, 4. Sri Dono Loro Pati. Tiba Pati kuwi diarani satuan bolong. Kuwi nek ngerti sing nata, tukang nata wong jejuduan, slamet ora enek apa-apa, wadine besok nek duwe gawe mantu, kurang-kurang bejane nek donyane ilang, wonge slamet. Nek wonge sing ilang donyane slamet. Sing mesti satuan bolong kuwi kapan mantu bar mantu nek ora dadi duda ya dadi rondo. Kuwi wis kebiyen. Dadi kuwi kanggo pitungan. Lah mulane senajan to iki mang satuan klawe bener dikukne dina 13. Upamane 13. 13 kuwi Jumat pon Setu wage Akad Kliwon Senin paing Kemis legi. Dadi kuwi 13 kabeh. Ning dina 5 13 kuwi mau kabeh
kudu dipilih. Kudu dipilih. Hitunge 9. Sridana hitunge 9. Saka 1 pati 2 jodho 3 padu 4 pegat 5 rasa 6 buntrupas 7 rayu 8 glagatin 9 padha rempuh. Kuwi hitunge 9. Upamane diunggane dina Jumat Pon, tirane manten wedok. Kuwi anake 38. 38 kuwi dipara 3. Turah loro nggih manten lanang lan manten wedok. Hitunge tiba Muhammad kautus ing donya nglakoni penggawene Allah. Kuwi bener. Lah terus Jumat Pon. Jumat Pon kuwi kena daran Jumat ki 1. Kliwon legi paing pon 4. 1 karo 4. Enake 5, 1 pati 2 jodho 3 padu 4 pegat 5 rasa. Kuwi luwih apik. 6 buntrupas 7 rayu 8 glagatin 9 padha rempuh. Lah saiki ngene. Upamane Senin paing. Jumat Setu Akad Senin. 4. Kliwon legi paing 3 7 bagus. Rayu slamet. Akad kliwon. Jumat Setu Akad 3 kliwon 1 4 pegat. Kuwi salah. Setu Wage. Jumat Setu kliwon legi paing pon wagi. 2 karo 5 7 bagus. Kemis legi. Jumat Setu Akad Senin Selasa Rebo Kemis. Kliwon legi 2. 7 karo 2 anake 9. Kuwi darane kerusakan. Mulane dieling-eling sing tenan aja nganti dilewati kuwi. Larangane wong mantu, larangane wong duwe gawe sunatan lan mantu. Selasa wagi, Rebo legi, Kemis pon, Setu kliwon, Akad paing, Senin pon, Rebo paing, Kemis legi, Jumat paing. Dina 9 kuwi aja pisan-pisan dienggo, kuwi sok kurang becik dadine. Mulane kabeh dulurku sing gatekne swaraku sing seneng ya ben gunggung, sing ora seneng ben maido, tegese nyandak atmaku ki tegese tresna karo aku. Kuwi karepku ning kono kuwi mulane nek wis temu selawe dinane dijukuk ing dina Jumat Pon. Nah, terus sasine iki ngono. Didelok isine dijarak selawe ki mung dadi 12. 1 surat tapar mulut badhe mulut mati akhir nek miturut elingku nek satuan selawe iki sing apik mung tawal karo mulut. Ki sing kesatu kanggo ijaban. Ning sing ora nek dadi sing kanggo mantulan. Duwe gawe sunatan ning kene carane nggone bakabul. 1 surat tapar mulut padha celo aja pisan-pisan dienggo gawe, duwe gawe. Kuwi nek kanggo kene ora kena. Kuwi kanggone wong rumah tangga. Dadi bute wong kuwi mek ngene ya, sejatine kabeh. Enek dina 7 pasaran 5 kuwi luwih saka ndi? Nek piturut petung saka Mbak Kabur, kuwi njukuk saka menungso, njukuk saka aku kowe. Apa? Dina 7 kuwi luwih saka wulu kulit getih balung daging sungsum otot. Kuwi 7. Enake Setu Akad Senin Selasa Rebo Kemis Jumat. Sing dina 5 kuwi luwih pangucap pamireng pangindo paningal pangrasa. Mulane diarani legi paing pon wagi kliwon. Dikumpulne dadi 1 dadi 12. 5 lan 7 ki enake 12 dadi sak isimu kuwi dadi 12. Ning wujude 12. Sitok lanang sitok wedok. Lah kuwi kanggo tetebungan ning alam donya iki. Mulane kena diarani watek dina, isi dina, karping dina. Lah nek wis temu lek dadi manten sacine mulut utawa sawal dinane Jumat Pon terus ngitung taun. Ngitung taun tutup. Ngitung taun. Lah taun piye alif jimal jidal biwaulan jimakir. Lah nek miturut ngene Mbak Kabul kudu nganggo bathok, bathokane kuno, bathokane lawat. Alif tanggalan 1 Rebo Wagi. Akad Pon. J mawa Jumat Pon. J Selasa paing, dal Setu legi, B Kemis legi, wawu Senin kliwon, J makir Jumat Wagi. Lah kuwi kanggo goleki tanggalan sasi miturut bathok. Sura 1 sapar 3 1, mulut 4 5, badha mulut 6 5, madil awal 7 4, madil akhir 2 4, redep 3 3, ruwah 5 3, poso 6 2, sawal 1 2. Selo 2 1, besar 4 1. Upamane taun iki kira diarani taun B.
tanggalan sasi Suro Kemis Legi. Goleki sasi besar. Tanggalan sasi besar apa? Diitung 41 papat siji. Kemis Jumat Sabtu Akad. Legi. Akad Legi tanggalan sasi besar. Mergo iki tanggalan Kemis Jumat Sabtu Akad. Papat siji dadi Kemis Jumat Sabtu Akad Legi tanggal siji sasi besar. Kuwi sak piturute. Dadi kabeh iki nek golek nek ngono-ngono sasi mulut tahun B ki dina Jumat pun tanggal piro. Lah mulut golek 45 ki carane ngene, Kemis Jumat Sabtu Akad. Legi paing pon waji kliwon. Lah terus goleki dina Jumat pon ora enek. Mergo tanggalan akad kliwon Jumat pon ku wis klebu neng sasi ngarepe. Jumat pon tuwake akad kliwon tanggalan siji mulut. Ngono lho. Kemis Jumat Sabtu Akad. Legi paing pon waji kliwon. Dadi sasi mulut ku ora enek dinane Jumat pon. Eneke ning sasi Syawal. Wal jiro. Sasi Syawal ki siji loro. Saka Kemis Legi paing Kemis paing kuwi tanggalan siji. Nek ngono Jumat pun tanggal loro sasi Syawal. Dene tanggalan umum golek ana dhewe ing tanggalan kono. Nek sasi Syawal dina Jumat pun kuwi tanggal loro. Lah terus syarat satuan. Nek satuan Selawi supaya slamet tirsa bondo netu kajen urip mangan ora kurang ora nyandang utang tetep ana pendak malam Selawi slametono sego gurih pitik ingkung gedang tangkep ambeng takiran Selawi cilik-cilik Selawi takir kuwi tanggal Selawi ngurmati Baginda Utsman malam Selawi kuwi nek satuan Selawi nanging aja nganti ninggal hari ulang tahun pernikahan kuwi tegese cambung siram tuwa. Dadi ora nek manten lawas, enek manten terus supaya cepet rezekine. Wong urip tanpa rezeki kuwi susah. Mulane nek mbok lakone kuwi cambung siram tuwa, umpamane wit-witan nek disirami ora bakal alun kuwi terus. Dadi teger satusan nek satuan Selawe. Lah, syaratnya nek satuan kurang saka 20 kuwi dianggep satuan bolong. 14, 15, 16, 17, 18, 19 karo 22, 23, 24, 25. Dadi syaratnya nek arep duwe gawe sepisan, mbuh mantu mbuh sunatan. Syaratnya kudu mbangun nikah, nek ora mbangun nikah bar mantu dadi duda karo dadi rondo. Kuwi ket biyen. Lah sing apik ditengono. Lan anak-anak. Ora ketang kuwi paribasane utusane Gusti Allah lahir dina sak dinane ning kudu ngerti tatanane dina. Upamane anake mbarep lahir dina Rebo Pon, Kemis Pon, Jumat Pon, Jumat Kliwon. Kuwi kadate tok bocah kuwi lanang sunat wedok dadi manten, ora ketunggon wong tuwa. Lah kuwi kudu ana sarana. Tegese diarani eneke pengruwatan tegese slametan sakake. Ki nek cara prantane Mbah Kabul. Lan sapa duwe anak siji lanang siji wedok anak bupon anak loro lanang anak loro wedok utawa lanang wedok anak telu lanang kabeh telu wedok kabeh lanang wedok lanang wedok lanang wedok 5 wedok kabeh 5 lanang kabeh kuwi kudu diruwat Murwakala kabeh kanggonan Sukerta nek miturut cerita dene percaya monggo dinggo nek ora percaya dinggo aku ora mrintahake tegese ora ngongkon terserah ning atine dewi-dewi iki sing seneng ya ben gunggung ora seneng ben maidung ngono lho Mas nggih pancene iki kudu ngono lah nek wis ngerti lakon sing kaya ngono kuwi aja ditinggal carane mulane kena diarani sebab apa bayi lahir dijenenge nek wis dijenengne nek cepacar dislameti. Telune telung sasi, telung weton. 7 weton. Terus setahun. Dadi cepacar, selapan, telu, 7 setahun ping 5. Kuwi dislameti. Senajan to jabang bayi wis cepacar nek durung pupak puter urung dijenengake. Mergo si pupak puter kuwi jane Pandhita Syekh Bahuwan.
Ngono. Malah katut dijenenge mundak ora dadi apik, mulane jarane sepacar. Sepacar ki ora pacaran ki gak pacarane. Pati manggon. Upamane ngene, omahe kuping, isine apa? Pamireng lek sing manggon. Isi kuping omahe. Ning isine pamireng kuwi tegese sing manggon. Dadi genep nek sepacar ki wis 5 kuwi genep tetep kuwi dijenengake. Eneke dijenengake mergo nangis. Eneke nangis mergo urip. Nek ora nangis kok ora urip dipendem. Ngono lho. Dadi apa sebabe dijenenge? Mergo nangis. Eneke nangis mergo urip. Eneke urip kuwi kudu mangan. Nek ora mangan mati. Mulane nek itung wong coman ki kudu ngerti urip coba donya ki butuh apa? Sepisan slamet. Mangan aja kurang. Urip aja nganti nyandang utang, duwe karep keturutan. Dalane liwat endi? Liwat nek mujujudan aja nganti kleru nek mulih dinane kuwi mau. Sejati ning kono kuwi tumrape wong jejudan ning alam donya iki. Saiki tak ganti. Carane wong lunga boyongan. Wong lunga boyongan. Ya ngene carane. Sura tapar mulut, sura tapar mulut songo telulat pitulat kuwi lungguhe wetan aja ngetan. Apiye ngulon. Madi awal madi lakir, surut tapar mulut aja ngetan. Bakdo mulut madi awal madi lakir 10, 14, 18 kidul aja ngidul. Terus Recep ruwah poso kulon. Neptune 7, 11, 15 aja ngulon. Ya, nek 8, 12, 16 Sawal Selo Besar aja ngalor. Itunge urip candang pangan loro pati. Kuwi kudu digoleki. Dupe Rebo Kliwon, Rebo Kliwon. Kuwi 15 lungguh kulon. Nek mlaku ngetang abet. Abet. Mergo apa? Rebo Kliwon neptune 15 diitung urip candang pangan loro pati, tiba pati. Abet. Mulai kudu tiba urip candang pangan. Dina 13, 11, 12, 13 kuwi sing kenek. Dadi urip candang pangan aja nganti lara lan pati. Kuwi nek wong boyongan. Iki wong boyongan ki ning kono kuwi. Lah mulane kudu ngerti lungguhing dina. Ngono. Dadi wong omah-omah ki kabeh ki ora gampang. Ora gampang tenan, ora gampang. Mikir iki. Lah terus ya nek adek omah. Nek adek omah. Aja ninggal dina 13. Upamane Jumapon Setu Wage, Akad Kliwon, Senin Pahing, Kamis Legi ditambahi 2, Selasa Legi karo Setu Pahing. Liyane kuwi salah. Itunge wong adek omah itunge kuwi ya Kertayasa Bumi Raga Sempoyong. Kertayasa Candi Raga Sempoyong, ora bumi, candi. Kertayasa Candi Raga Sempoyong. Kudu tiba candi tegese ora mung mbok nggone tinggone anak putu tak buyutmu isih slamet. Mulane kudu pitung tiba candi. Nah ya kuwi nek wong adek omah ngono. Lah omah kuwi duwe catate wong omah-omah. Wong duwe omah ki lho, nggih omah. Gawe omah aja pisan-pisan gawe kamar mungkur upamane omahe madhep ngidul. Aja gawe kamar madhep ngalor. Kuwi salah, ora oleh. Ilang ketentremane kurang-kurang bejane pistah lelakone. Lan lawang aja ngisan-ngisan ngisore mulo upamane omah mujur. Omah mujur. Nek gawe lawang sing tengah bener kuwi darane ngisore mulo, ngisore dhuwur lho. Lantar dhuwur. Kuwi larangan. Kuwi sing pates nganggone duda karo rondo. Kuwi nek bab omah. Ning kono. Nek miturut saka Mbah Kabul, gawe omah ora oleh kenek. Diarani omah rampasan. Mergo adate nek omah rampasan gak iso dawa, gak iso dhuwur tamatno to. Sapa gawe omah pisanan kok doro kepak. Arep gawe bali angel. Gawe bali angel omah doro kepak iki. Omah rampasan. Mulane kanggo tatane Mbah Kabul, senajan omah piye wae kudu slotong tegese kenceng.
Mulane nek omah rampatan diarani kanggonan bajingan. Apa to sing diarani bajingan? Ya kuwi ampik, apa ki ngarane empyak. Mlebu omah, empyak ampik-ampik dadi diarani nyolong ampik-ampik. Iki diarani empyak bajingan. Kuwi nek omane kono kuwi. Lan gawe omah aja pisan mundur. Nek mundur omah wis dadi terus mbok ngelar mengguri. Jentonge mbok undurne iku lho, kuwi diarani omah mundur. Kuwi gak oleh kanggo kene. Nek kowe mundur ngarep kudu kok teki. Nek kowe adeg bali kuwi mbok undurne kena. Dadi ngelar papan ning ora mundur. Nek bali ora ora ngedekne bali, mburi mbok undurne kuwi diarani omah mundur. Pedhot lakone, mergo bocahku tak omongi ora kenek iki. Ya sida pedhot tenan. Heeh. Ki diarani omah mundur. Dadi kabeh iki mek ngene ya Mas, kabeh iki nek diracakne pernatan kabeh iki nganggo tata cara. Nganggo tata cara. Wong omah-omah karo wong nganggo omah manggon omah. Ngono. Lah terus maneh bab wong jejuduan. Wong jejudan nek iso. Nek iso aja ngalor ngulon. Dadi upama lanang ning kiduletan wedok ning lor kulon aja pisan-pisan. Nek iso. Ning kudu nganggo srana. Nek iso kudu ngono. Kenek rabi ngalor ngulon ning golek bojo. Nek wis bar dadi manten digawa mulih ngidul ngetan. Ngono. Ning kene iki dilalah. Diwaca karo kahanan kabeh iki piye eneke. Ning kono kuwi beda maneh. Nek wong tanah Jawa rabi karo wong Sumatera mburine kuwi tanpa petung. Mergo siji alam siji negara. Tanpa petung. Nek upamane kene iki ning Bojonegoro, lah ngono kuwi cek nganggo petung. Ngono. Sampun lintu pulau pun mboten damel petung, Pak. Piye? Lintu pulau Oke, gawe petung ngene. Nek pacang omah, dandang gawe omah aja ninggal dina telulatan. Lah ngono lho. Aja ninggal dina telulatan. Ya kuwi man Jumapon, tuwaki akad kliwon. Terus Senin Pahing, Kamis Legi. Aja ninggal kuwi. Dadi dandan omah aja ninggal dina telulatan utawa Selasa Legi karo Setu Pahing. Kuwi sing kena kanggo nata omah. Dadi najan dandani lawang, buka genteng kanggo nyalini reng. Aja ninggal dina telulatan. Upami Jawi, Mbah, Jawi angsal Kalimantan pripun ngoten? Piye? Jawi angsal Kalimantan. Gak masalah. Gak masalah siji negara. Enten hitungan Lor kulon itu kene. mboten enten nggih. Kuwi siji mergo siji len. Siji negara ngono lho. Heeh. Mergo ngene rek ya. Kena diarani. Wong nek dipikir tenan darajat barat kuwi jare Jawa ora gelem. Wong kuwi wilayah ndi? Wilayah Palembang. Sunda Kelapa. Bandung kuwi. Nggih. Ki Sunda. Dadi wilayah Palembang. Lah nek kene wilayah Majapahit mulane tangguki sejatine Majapahitan, Majapahit. Heeh. Dadi saka Majapahit dari Majapahit maju pawitane urip iki piye? Dikarene majune pawitane lek urip coba donya iki. Mulane ora ketang mung anak-anak. Jenenge anake aja nganggo Catra Kala Nyangama sing kanggo sirah jeneng. Sapa sing anake mbarep jenenge Astara Kala Nyangama ora ketunggon wong tuwa. Nek gak dadi rondo dadi duduk. Ngono. Kuwi nek bab jeneng anak-anak. Iku nami ngajenge, Mbah. Ngarep dhewe. Kaya aku ki jenengku Kabul. Gak duwe mbok awit sekolah kelas 2 pisan. Oh, ngoten, Mbah. Aku cerita ki aku dhewe. Oh, nggih. Heeh. Aku lak jenengku lak Kabul. Heeh. Lah Pak Kajijan ya kibule padha ganti mbok. Heeh. Ngono kuwi Kala Nyangama. Upamane Kabul, Kemat, Kandari, Lili, Kelut. Lah, Nyata, Nyono. Ya. Terus Ngatmijan, Ngatmini. Terus Muhammad, Mat. Lah mulane kena diarani Pak Yai Kapulak Pengpengan. Pak Yai Sodik. Anake jenenge sapa? Muhammad Mahmud karo Mahmud. Mahmud karo Mahmud. Urung nganti rabi mati ya. Lah iya ta. Urung nganti loro karo durung dadi manten. Mbok ku nek cara apa nek ngarani? Cara pernatan Jawa Murwarat apa ki Murwakala ya aku ya ora ngerti. Nek nyatane mati. Aku nek nyawang mek ngono mergo anake Mahmud karo Mahmud. Mergo Pak Yai Tanjung Surabaya anu Madura yang ngono. Kasih nama siapa?
Muhammad Mahfud dari apa kelahiran? Rebupon. Kalau gitu kamu ibunya janda, kok tahu betul? Lah kuwi Rebupon jenenge mo gak ketunggon bapak. Kelat loro. Ngono. Lah kuwi nek diarani tatanan bab jeneng, bab lakon ya. Aja mandeng sapa-sapa, mandeng awake dhewe. Aku ki piye? Mulane nek cara kene duwe sirikan. Duwe apa ning arane undang-undang. Undang-undange siji, utang nyaur nyelembake balekake nandur ngunduh. Goro-goro temen ketemu. Ya beka. Nek salah kedunungan apes, nek drengki bakal bilai. Satu, loro kewajiban. Gua amek nampik milih budi ikhtiar. Atine budi ngelmune akal kuwi kewajibane wong urip. Lakune titi ngati-ati duga prayoga waspada kanthi eling. Gujek ana badan eling wani ing bener, temena ing lahir batin wani ing bener wedi ing luput. Gujek ana badan eling wedi luput wani ing bener, temena ing lahir batin wedi salah. Ati sabar karo nrimo ing pandum. Kuwi nek digujeki rata slamet ing lelakone. Dadi wong urip ki apa wedi salah. Mulane iki lho sing angel mek sitok. Benerne lupute dhewe. Nyalahne bener liyan. Nggih. Wong kula wong subuh kok sedekah tau. Kuwi salah. Neh. Kalau wong kok gak tau sembayang salah. Nah ya. Kuwi nyalane bener liyan. Kabeh iki nek dipolne piye to? Aku lan kowe iki nek dipolne pol piye? Urip ra tunggal ambekan. Ya ta? Aja maneh karo aku karo bojomu urip ra tunggal ambekan. Nek mati ora tunggal uangan. Mulane golekane daren barang dhewe. Dhewe iki sing ndi? Dhewe lho sejatine ya aku lan kowe iki sing daren dhewe. Dhewe aku dhewe. Mulane nek bisa tak suwun ayo gujekan badan eling. Wedi luput wani yang bener temeno ing lahir batin. Temeno ing lahir batin wedi luput wani yang bener. Neng kene iki ya ki budidaya keselamatan. Lah paribadane ya sing dikarepe nyandang utang ning karepe ora utang. Aku kurangan tetukon iki duduk Mas. Dudu. Sing karepe nyandang utang ning karep kuwi mau anakmu papat wis dadi wong kabeh ora bisa mbah kabul. Anake 7 wis dadi wong kabeh wis brenggo kabeh. Pak Kabul ki nunggone karo bojone. Lha iki sing darane nyandang utang. Ya iki jare kawruh kacampuran ngene iki. Dadi ora utang kowe iki tetukon kurang 10 20 utang dulur ki dudu. Dudu utang bondo donya dudu, utang kewajiban sing dikarepne. Lah mulane kudu iring kewajiban. Mulane diceluk bapak kuwi sejatine piye? Nata anak. Bapak nata anak tegese nata pernatane bab anak. Ya kaya aku iki lho. Dadi manten omah gawekne ngono kuwi jenenge nata anak. Mbok ngemban anak. Nek wis omah dhewe iki wong tuwek kudu ngepiur-piur. Ngono. Mulane nek iso ngono kuwi ya kuwi utamane wong urip. Kuwi durung nyandak sing diarani utama ki apa to? Ngono iki. Nek ditakoni utama ki apa? Wong kang bisa mawas diri. Piye to mawas diri iki? Utama ki wong kang bisa mawas diri. Nek aku ki nek digunem ngene gelan gelo, ya ta? Aku ora ketokne gunem ngono kuwi. Nek aku ditindaki cara ngono kuwi, pagelan mangkel, aku ya mau tindak cara kuwi. Lah kuwi jenenge mawas diri. Ning kono kuwi. Dong ya? Lah iya. Kuwi kabeh mulane kena diarani kabeh-kabeh iki digelar ning donya. Donya kuwi tetukulan kabeh donya kuwi cadangane manungsa. Senajan kuwi cadangane manungsa ya kenang dipilih. Nyatakno kanan donya. Bako, lombok, tebu. Tunggal sak lari. Bareng dadi beda-beda ora? Yang beda apane? Rasane. Diapa-apano nek lombok mesti pedes kek ndiye pedes. Lah sing dirasa iki sapa? Sing dirasa iki sapa? Wong urip.
ya uripmu sing ratakake. Mulane kena enek tembung nek cara kuno, golek ana legine gula pahite madu. Apa gula ki legi? Maksudnya pripun, Pak? Kowe dico ratakake beneran lupute ning ratamu. Sing dari legi ki ratane. Sing darane pahit getir kuwi ratane. Dadi kowe iki dico ngratakake. Tembung kuwi padha-padha metu ning cangkem. Ya. Ya. Nggih. Karena le ndang mangan. Nggih. Kuwi jenenge perintah. Ana, ndang mangan. Ngono ki piye? Ayo, ana ndang mangan. Kuwi piye? Padha unine. Ning nadane dhewe wis beda karepe. Nggih, rasane benten, Pak. Lah yen nadane beda. Le ndang mangan kono le. Kuwi perintah. Le ndang mangan, menggak mangan. Lah coba ngono kowe pemangan. Lama-lama ngedo. Kenapa ora? Lah kuwi diarani watak wantune manungsa tegese candra pawengane manungsa. Nek tak gelarne kene iki dadine tahya manungsa. Mergo kena diarani enek tembung, enek gini tinunu, enek srengenge pinepe, enek bumi. Ana siti pineneng bumi banyu ingkung toya. Gilene ngene. Wong banyu kok dikum banyu ki piye? Wong geni kok dibakar ki nek bakar piye? Nah ya. Kene ya ngene iki arek-arek iki ngene iki ulangan ngene iki. Mulai kudu ngerti pamor lan pratemon. Ngerti wae? Pamor lan pratemon. Lah wong ulasmu betengut ngono kok gak nejuk ora muka. Tur kowe ora nyuwara apa-apa, ning ulatmu kene peteng dedet. Ya ora? Lah kuwi darane Joko pratemone gaib ning kono kuwi. Dadi cahya lan ulat ning kono kuwi. Mulane ya Mas kabeh ki aja ninggal dina 7 basaran 5 menane kono tepake jemuah neptune pon 7 kemang karepmu ngerti ya wijangane. Nek dina kabeh kuwi saka menungsa dumatine ya saka menungsa. Ngono. Dadi tak cukupi semene wae ya Mas, ya dina ditutukne maneh. Ya mbok menawa nek klerune diwahi. Enek lupute di ngapura. Nuwun sewu para pamirsa sedaya nggih, cekal semanten kemawon. Sanes wekdal dipun lajengaken, dipun tepangaken pun nganti lali kula niki Pak Kabul ngoten mawon. Pun matur nuwun.